Ya iki mau ya termasuk mayak-mayak. Mayak-mayak sompak. Apa? Kompak. Oh, kompak. Sempak. Kembang wae weton. Nang kene ketokne awet. Ngedap-edap. Ngedap-ngedapi. Wong aku rono wingi sura-sura. Nang omah jebule nganggo kaos partai. Lha yo diwehi Mas saya nganggo. Ya setuna kaos partai wis luntur dadi partai apa ora jelas. Warnane. Wong partai kalah ya dinggo ae. Apa cita Sarawi Mas Jackie Chan. Mas Jackie Chan. Wong apa ya? Jan wis ning umpama MC iki ndi bojo kaya ngene iki ra urung ya ora aman. Kok ora aman iki lho? Alah tinggal MC ya suluh tanggane kok. Ambemu. Jan apa? Ora ya. Mula MC iki sederhana wae. Bojo iki ora sayu. Ora sayu no. Ora sah sing ngene. Mulane aku golek bojo ya ora bagus-bagus. Nah iya. Bojo MC ki sing penting ayundah sing penting setia. Ya. Ora mudeng hitungan gampang diapusi. Kuwi lak bojomu, Mas. Ora mudeng HP sisan wis penak nih. Ya kesenengan kowe no. Bisu. Bisu? Apane sing bisu? Oh, aku tau di bojo bisu kudu salah tampa ae kok. Mula tak pegat saiki wis. Gur kisruh ae di bojo. Lah apa, Mas? Bisu. Lah wong kene iki bar kanggo esuk-esuk karipane digugah. Apa kuwi ngene terus ngene iki apa, Mas? Nganyelke wong karipan-karipan kok jak ngene ora ya. Bojo yahene aku. Apa to, Mas? Iki jebule artine. Artine. Ayo ning gondang numpak uduk tuku ali-ali. Tuku ali-ali. Ali-ali ngene iki yo, Mas. Iya. Ali-ali. Ali-ali. Wis tau njaluk gelang. Gelang. Nek bolang piye? Wong edan paimu. Mosok kowe ora tekan pulung ati. Gilane. Ayo Anyak. Terus gilane. Nek njaluk kalung. Marai aku piye ngono lho. Nek njaluk kalung yo piye? Praktek. Terus piye Mas tekan ndi? Bodoh. Paimu. Kecitan. Wis kok. Panas. Udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Kudu-kudu kaya nyampluk. Lah yo kok cah cilik ngene. Wong wis taune kok. Alah.
Moh nggonku cik sensitif kok. Aduh, yo terus ngidang ngono kuwi kok. Nggonku cik sensitif kok masamu. Aja saru-saru kok sapa ngomong. Terus inumane ya? Iya. Inumane banyu. Tenan ora ki? Aku marah ya tak salah. Kok to? Ya, caping gunung buka celup. Buka celup. Dek jaman berjuang jerelingan anak lanang biyen tak open saiki ono Sakara bisa nyala seneng ora kaya awan iki, Nok? Iya, Mas. Jan elok tenan. Elok. Nyenengke. Nyenengne. Hawane ya, Mas. Hawane apa wong ditangkap ora seneng ya seneng ditangkap. Ya seneng mata kuwat saya karo Mas Jackie Chan timbali mriki. Alhamdulillah. Iki jenenge Jackie Chan ngono ya, Mas? Piye to? Mas Purwadi. Oh, Mas Purwadi. Mas Purwadi ning nggon EB Jackie Chan. Jackie Chan. Iki aku sasi suroi. Iki lho ditekoki agane ngono apa?
B. FB. FB kok B. Iki diwalik lho. Tun. Dalem, Mas. Aku kuwi sasi sura iki kudu kapusan ae. Kapusan karo sapa iki lho? Gawean sepi kudu kapusan ae. Heeh. Lah enek aku kapusan pisan. Sapa? Lah tuku aku ya ora legi. Iki berarti sing goblok iki kowe ya, Mas. Lah jenenge aku ya ora lagi kok ya. Badanku iki diapusi apa piye tuku aku arek anyep ngene iki. Kayak legi apa piye? Ndi? Sik. Neh tuku radio ya ngono. Radio. Tuku radio kuwi, tuku radio mereke Telesonic. Apa? Telesonic. Oh, tak kira Telesonic. Telesonic. Tak tekan omah tak setel jebule bunine Radio Republik Indonesia. Lho ora kapusan meneh kuwi. Lah para yo ngono biasane. Lah tak kira kene unine ya Radio Telesonic ngono lah kok. Ya ora, kuwi nek Telesonic ki anune kok apa nih produke ngono kok. Berarti urung kapusan. Iki lagek wingi kapusan. Ya aja terus rin iki. Tangan kuwi kudu ngono ae. Apa yo enek. Wingi berita nggon TV ki ya ngapusi jebule. Ora nek sing bener. Heeh. Gunung Merapi sedang aktif. Lho, tak telepon tak bel kok ya ora aktif. Lah jare aktif. Iki aktif iki, tak bel kok ora aktif. Aktif iki lahare ke lho. Nggon aku sing aktif. Paimon jorokne wong. Ayo. Ora guyon iki, nyambut gawe. Ayo mbut gawe. Jarine wis tutup ya, Mas. Tak tutup. Ditutup ya. Yo wis kat mau. Ning anu lho no, iki wingi enek surat edaran Apa? saka MUI. MUI. Heeh. Majelis Ulama Indonesia. Bahwa dinyatakan lomba panjat pinang itu haram. Oh, makaten. Iya, itu haram. Mula nek iso aja. Sing halal kuwi, sing halal kuwi dipinang dulu baru dipanjat, ngono lho. Amin. Lah kok gua tekek tenanan sebule. Buang wong. Nek dipanjat dulu baru dipinang kan masih haram. Tak saiki beda kok ya. Kulino ya, nggih ya nih, Mas. Yo karo parwo. Ayo nak ditutup. Syukur bisa